Aduh, lah jangke kudu kuret umpetan sing aman ge. Bukti uber-uber ge kena uber-uber ge nang matek e karo tukang tagih ge. Duh, jatare ndi ya? Ih. Ndak sesapa kae ya, jan. Umet-umet nang kana. Wah, parah nih kae lah. Wis tak umpetan kana pae, ngono butuh angkon lili kang kolet yang ngono. Kena. Oh, ala bedor. Jan. Piwe wil nang apa wae? Ge, kepriwe kae lilikmu? Goleki apa ora? Nganung bagi kabul maning dengan ah. Duit ah sing kakung. Oh, ala. Wis tak wena tukang tagih ora duwe duit. Nek adeng oh, mbene kowe. Temenan tak wena tukang tagih. Iya temenan kok kowe golek nang lilikan nong, udel aku wae. Nah. Nek digoleti ya ngomongnya anu karo kowe iki ya iku enak. Nah, tak campluk kowe tangkem menang nong. Ada gawang-gawan nong wingi bebi to main nang omah. Lah mbok pada baen kowe garap uli kowe enak apa jeneng pesenane? Ya endi pesenane endi? Yang esuk lah. Ya endi kangkunge lah nana mbok. Yo nana. Mbok nong kon balik nang kangkunge iki ya. Ka brunang maning ya kenal lah. Brunang maning kepliwet iki, wis tepetan nang ana. Ornana dor. Tukangnya tukang tagi wingi. Dan, nah, kapan gelap ke? Kalau kan? Ya ngesuk berbadan lah. Nah, kesuwen lah. Tapi selanjutnya kerap lu ngapa lah? Kerap umpetan bu ketuan lilimu. Dan wis tak tak ikut wis. Tapi semua kau kan apa? Wis kan apa kau? Nang itu banget ke tawil nak kok. Pola-pola ae kok. Tepa wingi ya nang nongga ya. Olah tak lagi apa nak ke kangkung nek temenan. Tem banget lah Dawi lah. Petang kene bae. Nah. Nah, iya sih. Mana wong? Ngerti Dawi apa ora kono? Lah, Dawi nyong ora ngerti nyo bagi gulat iki. Lebaran utange urung lunas, Bro. Kepriwe ki? Walah Dawi duwe utang. Akeh banget ya, 750 taring nyong. Alah, jan. Wong mingen nyong wingi gua. Dawir malah gawa kangkungan nyong didol jarak. Aku jan wong gak buka. Kok malah didol aku jan payah mbok. Berarti ini kayak kangkung singkan Dawir anu kangkungnya kono. Oh walah. Ketemu Dawir gawa kangkung kono. Oh iya ketemu nyong wingi. Oh iya gue di. Nah iya bener lepuk nasak kene. Aduh jan aku ming Dawir ya. Karo bedor ponakane nyong. Payah temenan. Wong kangkung aku buka kok malah di gawa. Kok malah nggo nyerutang kono apa? Lah, wong kangkung nggo nyerutang mani ngeyo ora lunas-lunas salah. Ini terus kangkungnya nanti gue ngene balek kena. Ngene balek kena. Wingi kaya digawa nang bin Tlohop. Aduh, malah nang Tlohop-Tlohop ya dibagi-bagi nang kae. Aku jan. Tidaknya nyong kangkungnya lulus, mbak. Duitnya orang anak, Dawir orang ketemu. Enak, terutang kono banyak kena. Yang enak kangkungnya balik nge disit wang nang kono. Aku misal. Susi tak dol malah kono nang nyong. Kangkung, disit, ngana. Kangkungnya nang Tlohop kae, wingi kak. Ya nang jeluk disit, ngana. Engkau aduh Dawir di. Iya. Dawir ulah deh. Betot kayaknya manuke. Gih, kaya golati muka nak ketemu ngomong wing. Nggih ngatek kak. Temenan. Gampang kok lah. Aduh kasih banget nyong nggih. Benar jasane tapi jasa sing engko diwehi kangkung. Cocok aku. Kangkung. Suh banget ya makan tindridik kayak gie jan. Dawir karo bedar. Aku jan. Mumet mikirna kaya ngono. Ayah. Walah lah kayak gini ya kepriwe si juragan eh lah sekarang badan malah urung duwe THR urung pun libur urung gajian lah ya mumet dah saya kayak gini ya aduh enggak naik emang ngendi maning gini juragan lah. Nah iya aliawang terbaik kayak olinglung dan temennya uwis nang tempat kerja kalau alepuk bagus kue olang. Ayang. Oh, alah bagus kepriwe sih kok. Lah wis lebaran kayak gini, gak urung kon libur, urung gajian, urung di WTHR lah kepriwe iki kapan ki do. Masalah libur, masalah THR, kue gampang
apa maning tiki hali lebalan yang pasti lame iya sing wong-wong liwat alep tuku esek poling lung mangkene dadi libule ngetuk-ngetuk maning. Oh alah kok gampang-gampang rika gampang lenyong sing mumet iki gara lebaran. Tante baik kowe olang asal mengko lebalan ke lame THL langsung tak kewekna nang oling lung ning oe olang. Siki bayang apa kok lah? Tiki nang iya payu apa lah? Ini olah payu. Lari saya borok patut tenggane ku. Nah, gue mengko nek sisan gawe nek li apa oe olang gue libur langsung di gue. Lah nek kayak gue nyomot tuh bayak kok lah? Oe olang ada ngomong kayak gue. Oe olang kan tinggi apa denangane golek pekerjaan terus tak wae kesempatan nang gone calling nung gong gantikna dawil kliwi tiki pengen mentuk kepliwe ya kae ku ya seneng aring rika ora seneng nyung-nyung ki bosok ki utek kae ge ada ngomong kaya kue oe olang pokoknya oe olang tetep kerja bae nang kene. Alah mumet kola nyung mentu bayar kola. Ah mumet nyung mumet. Oe olang ada aja be. Alah bubah. Oe olang. Ya, iya alep badak, kenapa mentuk ae kolang? Haya, payah, iya badak kesempatan wong liwat ake. Tapi malah mentuk olah anak kali awang, iya payah iya. Haya, iya kie oling dung libul mani. Aduh, lemas, lugi besal oling dung. Aduh, boleh kali awang mani. Masa di jaluk, jaluk tayinnya banyak nang burita nakeh. Astagfirullahaladzim. Sangel ada berbagi maning, enak kangkung yang maning sih ngakeh. Aja kangkung tok, ada terong, ada lombok, ada apa banyak, ada orang bapak. Ditambah nih, nang anak, ente berbagi banyak, agen narik uang bayangel-angel lagi ya, Jan. Dawir, urung anak, dawir. Urung lunas. Astagfirullahaladzim, dawir. Ya Allah, sing sabar nak ayah gue. Nana duit bayar orang bapak. Wah, masyarakat, karena masyarakatnya anak. Kang ente, mengkotak umum nak, dia kang tukang tarik. Sebentar, nana. Maning jaluk duit, emang aja. Berbagi, siki apa maning Arab lebaran, dia ya Allah. Unyong sempak burung tuku ku berbagi mana? Ada bisa mikir nak awak dewek, mikir nak sing nang apa jaban ake sing wong kelaparan ora bisa badak. Ar badak yang ono wis lah nyor mulai dawir disita. Orang anan nyong berbagi itu indah. Alah, udah pahala. Indah kayak mau kondangan karo bojone. Astagfirullahalazim ya Allah. Wis kene, wis ora ana. Eh, tukang tarik. Astagfirullahalazim ya Allah. Bocah pelit ya. Ente bocah pelit. Ora bisa kae. Apa jenengane berbagi maning ora bisa. Aduh angel kae. Astagfirullahalazim. Alamat. Wah, ya nang kene bar belum petan wis genah pasti. Pada kerumunan nangan. Dawir dah. Wah, jar. Cangkeme si Golati. Ala nang kene. Kangkung nang ndi kangkunge? Dening tak unyong. Jarane bedor. Ki kowe, ki cangkem aku ki sing gawa nang ndi? Kawi wis tek wena tukang tagi lah. Miki nyong dia ketemu juga tukang tagih kok kan. Jarane nang toh, apa kepriwe? Jarane ya nyong ora ngerti kuwe wong tek wena tukang tagih wingi. Aduh, nyatritik maning kaya kiye puasa malah jan. Jaluk nang toh. Aku wis bebo urusan karo toh lah, Jan. Walah. Ora gelem kok jaluk ngono. Bebah. Walah kesisan. Kaya gulung tek dadi kena bahan buka.